konten dhisik, guys. Ini ya rakyat. Oke, guys. Wis kali iki masakane jadi gaweane Mbak Mur iki. Potong kuenya. Acara potong kuenya. Potong kuenya sekarang juga. Sekarang juga. Sekarang juga. Ate penceng ini. Kan iki tepunge kan mau Ini banyune kecil ya. Mak iki nek tepung man blek-blek gak dianu sendoke. Mbak, iki mang nek sitakane sing cilik, mentul-mentul kaya pipim. Sitakane gede-gede. Ini kok empuk. Iya, nek pun Iki dadi. Aku ndek nane kae ya 7 sendok pepek kaya denuk ya rontok gedhi kok. Lah iki nek merem. Lah kek pelit cah tepunge mang. heeh. Nganggo mbul. Yo ngene mlonok apa sing Lah kita pinem iki. Duh, tapi kan dhuwur ae yo Mbak. Eh, Mak, nek pengen mumblok sodane Sodane kok akei. Ketir. Makan soda. Kayak gawe apa Mbak Dek iki? Itu guys. Ya. Gak bahas Kleru kae soda. apik guys. Kleru. Ayo review. Facebook. Dan wong yo panas banget. Panas ora? Aku kayak panas. Ya ini nek panas lho, guys. Ora lek, masuk panas. Panas. Gerah kita njo gerah. Yo, sumu ungkep lho yo. Ini kok panas Wis sudah jadi ready. Iki anu kurang tepung. Ukurannya iki kurang akeh kurang mantep yo. Ngono ki ditimbang kok, guys. Timbangannya kan sendok. Sendok Gak kurang timbangan. bek. Infone iki mau timbangannya iki sendok gak gram-graman. Oke, guys. Wis Mbak Mur ben sing penting nek Mbak Mur. Nah, wis yo. Biasa iki sing gawe dhisik sing iki. Percobaan. Boleh mendem kok. Ngeri. Ketoke ya kok enek semeraput kaya ning enek wong Kayak adol tenan ngono ya. kae ya. heeh. Bismillahirrahmanirrahim gak ketok guys kok kono. ketok. Ketok, guys. Iki lho ketutupan iki mau ra iku. Dadi kan lho sing review sik sing gawe. Mendem-mendem sing gawe. Bener-bener dhisik. Lho, ada nyerat banget, nyerat mau kena-kena nang geblak lho. Ora semua. Lah yo. Tambani Mur. Ketoke dari sekian pembuatan mulai Negosari, Bika sing mending yo iki tok. Bisa mending, guys. Negosari ngenyek nek karo apik mendul-mendul kok. Masak dhewe nyek. Ayo, ayo. Wis ana wis ya, Jan. Wis Bismillahirrahmanirrahim. Ayo langsung. Dipotno to. Langsung dicokot siji-siji. Bakso mini. Pertama kali ini ya. mantep, Des. Udan. Jos. Dadi kan Ngembang koyo sing anu piye nah? kecuma kurang. Alah, nek mubel-mubel gak enak-enak kan. Besok baking sodane kabehna sak saset. Aja. Baik, Guys. Sak sendok ngono apa piye? Ben bas arepe kok sing gawe wonge sesuk pe dikeki sak kabeh. Aja kaya soda akeh mari gak warak nang grobos balik nek sing bantak Sesuk bakalane gedange ora ngantek gosok iki. Lho, Mak, malah justru sing rodok anu ya. Bosok ae. Wis dalu. bosok lah pisan. Pak, rotine inuk, Pak. Mbak, Serata enak. Dadi gedang ya. Cuma yo sedengan kon ya. Iki serate gedang yo. Gagal lah nek gawe panganan. Inuk, Mur. Ya Allah. asin aja lagi. Asin kan anu. Rubene asin ya, Mbak. Yo. Seneng. Kuwi Irati. Belum pilih. Asin sekali. Ya. Tapi nek pas gawe adonan ki gak anggo bluben. Gak le. Blubene engko cuma. Bolongan pun gak kelar. Ayo lo balik, Pak. Wis Piye? mau pirang menit. Tapi enak gurih. Bolah bayarnya emang anak sampai ora cetha omongane anak. Sire Mbah Japlek umum wis. Enak berarti. Kowe ndarono kowe senengan ora tau gunggung gawe aku. Zoi gawe Negosari kok. Kecing. Piye? Kecing. Sing pertama kan begadel. Sing denane ki yo kok belanja yo. Wong wedok semene kae gawe Negosari nang Wis to, sesuk aku nek wae tak teri men gak sing banjel. Tapi ini anget-anget tetep enak. Apa nendi mesti paring. Njuk pangku. Oh, njuk Kowe pangku. tak makan kok betul. Gedang apa-apa wis. Nutup pang. Apa-apa enek.
Ki, Mbak Lina lho, Mbak. Aduh ya, mau seneng kono Mbak. Mbak tandu Mbak Lina. Betul loh. Kene seneng guri kok kok tanduki. Mbak, pecel-pecel. Ayo 1 2. Betul lho. Sik kok pelok tangan Dik. 1 2. Sampai no. 1 Ayo 2. potong. Itu kapan? Ya, tak kayak pulang sih. Wah, tanduki kono lho Mas. Ini blak lu tau gawe kok saya Mbak Pur. Sesuk dadi nek gedangnya ki. Ya lho, Gak sak gedang goreng terus, Mbah. Gawe ngene iki karo Ya Mbak, nang sesuk Yunani. sampe gedang goreng yo ngene iki ayo. Sampai kelo, Mbak. Sampai kebo. Apa nih liyane iki? Ngene. Ya. Heh. Ora akeh, ora. Lo tak remono kerupuk, Mak. Tapi nek pengen gedang akeh yo 8 lah nih. Heeh, dipengen papat. Nek pengen ngumbluk ngono lho ya. 2 kali lipat. Gedange 8, ndoke 4, tepunge 14 sendok. Kerupuk campur dong ketela. Apa nek ngarani sambah ya boleh tauge dan tempe embus. Dan iki lho Mbak Lina. Pokoknya jaminan itu luar biasa. Tidak ada yang Mak, gamis. Roti goreng, gedang goreng. gedang gorengnya Den. Aku ngombe sereten. Loh. Aku ndekane apa? Tutupe gak tak kei serbet, makane ketotosan Sampe jadi nek rodok. kowe. Iya enak ya tahu. Tempe embus. Tempe embusnya nanti kebersihan. Nah, ya cilangean. Sapa aku to? Tenan. Langsungnya. Ini lho, Lid. Wes kilo carane, guys. Den. Iya. Kayak tempe. Ya, iki lho. Iki kan mangkan guyone. Badames. Gedangnya kan wis manis. Ketambahan guyo. Tapi manis. Seperti senyuman. Biasanya digambar Jadi ki atine mangkan mangkel. Ya, jadi senang. Apa ning gawe ati tempe embus tempe jelila. Ancan dia bane bemak iki kudune mangkel kok enak. Mosok nak? Nang mangkel kok gak enak. Iya kak ya, langsung telo ya. Nek tak rasa-rasa. Nyong. ya aku ngono ki yo. Kene nang pinggir sih. Ya Den. Ya wis kayak iya. Aduh makan aku. Wis to. Sindem ke soe temene. Membiasane mangap-mangap. Lho, aku gongane Cewek lah, rasa rewel. Lah kok sing guring-guring Mak. Enak sih. Amit ya. Oke ya. Kurang iki nek. Pokoke ndek ngene le. Iki enak Ketake tandane. dino iki enak tenan kok kabeh kok. Kabeh enak. Iki sambel ya enak. Iki gak pecel iki kerupuk. Ya yuk kerupuk pecel. Semangat mangnya lho. Iki tempe embusnya ndi? Isma. Enak entek jebuk ya. Yo. Lah kayak sambel dhewe. Ini sambelnya. Kok sak Iki, Mak. sambelnya. Gere. Bongkoh. Aduh kowe tengah. Wes, kepel lagi Mak. Budi di tengah. Bismillah. Aduh. Wes. Iki nek wong kene gak enak ngene iki yo. Tepat enak. Enak. Tampak bukan sampai. Ora pupuk ngendi. Sini ra pokoke Mak gamis sirene. Iki petele dhewe apa tumbas Mak apa? Gawe dhewe. Kayak juga iku. Sambel. Oh, Pecele sing kok, Mbak. Dong telane gede dhewe. Sambelnya nek. Anak-anak ya. Telo, Mak, tak bani Mak. Dia Mak kurang Mak melu. banyune anget mang ijek. Ngono iki. Kok pemirsa mangan bersama iki. Iki sing gawe sambel pecel kok pinter. Senengane Deni. Kerupuk. Tapi kok Ya lebih ya pedes ya nak ya. Ana mah kerupuk. kayak pecel Bu Martono. Sambelnya enak. Tak deloke tak deloke guys. Balas delok engkas. Kuwi mateng meh gawene enak. Ngeri rong plater saja. Ngumbul apa ora ya? Heeh. Wis pirang menit dok, Mang? Kurang 25 menit. Tempe.
Nah, sambel. Itu pokoke delok kucak ya, Pak. Kucak kowe ne. Lah ijek. Kerupuk ijek. Seneng kerupuke. Garam bujur jangan asam-asam. Enak mangan pecel. Nanti ganti menu. Yo. Kok mau masak apa, Lek? Asam-asam. Malah rong demek salok Eden. Jet. Ngene iki bener Mbah cocok, Mbah. Iya. Sedo barek iki wis. Mbabes iki, guys. Rupuke kono kok kono kok. Kemarin tak juga loh, Mak. Dipakai daging. Oh. Apa? Kayak aku hotel ya. Aku hotel itu. Mangan nek kerupuk tayamu darah. Apa? Rupuk tetayam. Lagi kuwi lho, lagi pedes mangan enak. Gebres. Nah, iki nah. Gebres. Nah. Iki. Rujak, guys, rujak sore-sore. Sore-sore. Enak yo. Enak. Ngeri, Pak. Wah, gua amar ngambene. Oh, loh. Ini tak dene kan nengane ya pecel. Nangger Pak tutul ka. Tuku. Mbak. Sambel kok. Mak Jamis tahu tutul kerupuk sambal kayak yo. TPA. Nang TPA yo nah. Mesti Lho, Mas nang TPA aja. Untuk saya kok nang TPA ya, Mak, ndak biyen. Mbak Sumini kok gawe rupuk gendar dereng. Iya, sesuk dodol ngene iki piye? Mak Jamin ndek ben ki Dodol telek dapur mandara muga-muga ora payu. Nek saiki muni ngono, muga-muga ora payu. Badis. Nak, Makan bersama. Harusnya ya pas sampe padahal. ora Ambe, patek. ya pedesnya ambelan nanti. Apa saya biasa. Ora apa sih, Guys? Apa-apa. Enggak makan, Mam. Tapi nek basulnya mah enak. Tuh, Cek, telek. Ya. Mbak Mar. Alhamdulillah ya. Ini cinta no. Oh enak iki. Roti, Heeh. gedang goreng. Iyuh, betul. Betul. Ngapuk kabeh. Ngene kok gak lemu. Cokotin aku. Ngene kok ora ginuk-ginuk, Mak. Mau ngambil ya? Ambilnya di pas mau. Boleh. Anak-anak. Anak gelasnya mau. Iki ya. Jangan enggak ada. Ngebak kok sampe. Mbak suger, Mbak. Terus Mak sambelnya, Mak. Sambelnya mantap. Kok bar ki ndang padha user-useran. Sore wis Sing gak menyeng. Sambel iki rupane ora abang tapi enak rasane timbang sing wabeh, Mak. Timbang sing abang iki kadang yo abang yo enak. Yo iki yo rupane ngene nguk. Ayo ngene pemartana ya. Duliti kerupuk. Lah iya kae tak duliti kerupuk, Mas. Lah kerupuk cilik enak, legi yo, Pin. Enak lagi. Ya. Nah, lebar diombeni kok srut ketoke. Nang isor. Sing ngene, Mak, aja minyak-minyak kemayu ngono. Biasane Biasane mana, Mak? ndap-ndap iki mau sapi. Sing gak Mbak. Bah, Baru. sawah. Sawah. Oh, sama. Sulam Ya, Mbak. Oh, udah. Udah apa, Mbak? Ayo kalau ndelok-ndelok tandurane. Wong duwe tanduran. Anu nambah. Itu jagung ya? Apa sak pagi jagung? Wong Tegal, Dek. Perlu sariane. Kan garemu kuwi. Ya sak deretane. Mbak kerupuknya menambah. Tak grupe iki. Nah, tintakno kamu dibuka kerupuknya. Mbak Mar. Ojo ikan ya Allah. Gredeng. Lah kan dodol kok udan. Senengane senengane Lek Damis.
Putuku ya melok seger iki lho Mang Kerupuk. Udan-udan kok tengah wengi. Nah, Wah, langsung udan kan ini ya. Ya pasti berengi. Aku udanan. Nanti apa masak awang-awangan ya. Rujake marik-marik. Blok le. Ini bolong tengah ya. Ada di bawah. Paling enak yo ngene iki yo, Den. Dong jeruknya kuwasa ya. Ya, enak. Niki enek sing gak rasa kabeh. Enek sing gak seneng dong jeruk ya enek, kencur gak seneng ya enek. Tapi ku enak lek wong wedok. Wes cara mbok sambel mentah yo bolah gobyos, Mbak. Heeh. Sesuk yo. Nek enak ae tanggang ora rene iki ta rene syukur ya, Den yo. Kayak kesermangan bisa rene kae. Manggang. Ayam utuh yo, Den. Make gak ngombe ngene ae. habis. Pedesen ora Mbak semene? Gedang goreng sikat. Iya, sikat. Pokokno. Alhamdulillah. Kan kudu tak. Gua karo Komar pesan becak dulu. Yang kok turu Mak. Lah piye Mas Farek bacot iki? Lenger-lenger. Lenger-lenger karo sujud di pasar angin. Kok gendah turu. Delok banyu-banyu sing sapu diseni. Salam alhamdulillah. Alhamdulillah. Siapa mengantar? Aku lulun deh joget ae. Joget. Emang iya yo. Lu bener. Sore kembung iki mari. Aku nu kembung anggere sono ngene sono Banter men aku ngono. Bengi muling-muling aku. Kaler. Urip neh gedang dadi sikat lah. Suwek. Ada ngene Mak Dawa. Penjirut ae. Bang, kono. Sing dawa enak malah. Lah kuwi Gedang para lek. Dawa gede. Aku dengar. Mbak Isma diet gak? Tak agi iki mangan roti kuwi mang. Heeh. biasane bar mangan. Emang jam pira? Iki mu rotine yo enak. Enak. Gedang Enak enak. Sesuk muring-muring oneh. Karo marah. Bar iki wis gawe panganan. Yo nah. Lah enak. Si basa roti-roti iki. Peti nek gak iso yo. Sesuk tak ndelok Google neh ta. Apa ya Sing roti pandan sing roti apa ijo ngono. Sing Iki mang Tapi tapi termasuk nek anu nek ndelok loro wedok mesti nek gagal terus ya, Mak. Mak termasuk iki wis dadi ya Mak apik kok. heeh. Wis sesuk. Ora kenal lho Mak. Asine dadi. Cuma ki mang kurang cetakane tok mang lho. Heeh. Kamban. kok nyalano cetakane. Nek kamban ki lho takerane ditamani takaran. Cepuk ngono yo. Iya kai. Cepoke apem. Enggak sak saplokan ini. Blok. Blak-blok. Ya apa iki? Wis nek padahal. Wis ges meneh. Lah, Sing penting waras. waras warek. Waras warek. Astagfirullahaladzim. Ambek buah ile lihat buah. Apa lah? Dadake pengen nak benderah lek kok. Wong yo utah bolong. Gedange. Manis. Rotine manis, Gedange manis. sambal pecele yo manis pedes. Sing mangan ya manis. Iki gedange yo manis, guys. Manis kabeh. Cocok kabeh. Heeh. Sesuk Mbah Damis wonge ngono iki titike mati sesuk opone ngono sing dipateni. Yo, apa ya seremono. Wonge ki nganu masak kene enak. Sing penting seger waras, jono sengkalan cedhak rezeki jono plaine. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana ada Saimah? Los. Wis warken. Malah gak nganggo ngono-ngono lah. Parek, guys. Ki lho tak ono sik kurang sithik kok, guys. Genepno 20. Lah ndek mau ngancang roti nantang apa kok. Oh iya. Duh, dadi Dik. Nah, jajal nah, jajal icipi. Iki enek panili lali, Mbak, sing pertama ketika panili lali. Jajal nah. Enak ndi? Kayak bantu sih, Mbak. Pakaian tepung berarti. Bener. Berarti sendokannya bener mak ya? Iya. Pakaian tepung ngono tuh. Berarti ambek sing pertama?
terutama pas. Pas. Berarti sendokane mati sing pas. Jadi rasanya gak tepung tok Mbak. Berarti nek apa tepung ya? nek nyendoke berarti aja muncul-muncul berarti yo. Vanili piye to? Panggil iki gak lagi. Vanili iki wangi. Tapi aku sing nyendoke mangan. Iya, tapi lagi Aku yo gak nganu, Mak. Sendokane Lagi iki malah gula kuwi gak tak munculno yo an. adonane mau pakai wae tepungnya tapi cuma manis iki. Wangi iki. Manis Mbak Lina lah. Ada lagi. Wong ngerana. Ya aku tok kolu ae. Mbak Mur, Mbak. Mau kontennya wis warek-warek Mbak. Ning kono gedang-gedang ya dijijelno. Lah wong mungkin nganu Mbak, kadang iki glintar-glintir ngono kuwi lho, maksude ora nek wis renek tunggale diplok pisan. Wong ngomong Dapin ki lho Pin gedang cek siji dijejel lho wong Dapin. Batinku ngene, jere ditawakno wong ngadek dimplok. Udah. Engko ae. Cekak kok jajal aku ora. Aku warak wisan, Mbak. Wes, Mbak, dan tutup. Mau wis. Lho iki tambahan deh. Oh iya. Heeh. Iki lho biasa tidono mang. Sarek kabeh iki tak tutupi iki masa mbok pamerno.